Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Juga channel bos. Jadi ini ceritanya aku nanti awalnya begini ngambil no uang emak sing komene Pak Tejo kae tapi malah borong depo alhamdulillah. Depan mak borong bos, tapi suruh bagikan ke pasar. Terus ada tak Reling ya, kok PNF putih apa tanggal? Goyang. Nah, beruang di sini. Bareng di, bareng di. Mama siapa? Siapa yang meninggal? Pak Cipto siapa toh? Siapa toh? Oh, Pak Cipto. Oh, bojone masa meninggal? Kaget mau. Iya rame. Kaget. Masa tak teko ae. Ora nasu, nasu. Lah kan. Nasu apa lesu? Anda belum. Kayak nasu gitu. Dan sering layat sama lari ini toh. Sering layat kok ngintan malah. Persiapannya apa naik layat? Kayak bodem gitu. Layat persiapannya bodem. Wih, jadi orang layat di sahabatan toh. Layat itu penting pokoknya lagi duduk toh, ada pantul. Layat toh, saya tak berhenti. Kasihkan kemarin amanahnya kita laksanakan itu rumah teman gambar arum bos kok tidur ya bos lali lah kayak selali gitu kenapa ini beras ya? Setengah 11 kok. Dulu soal. Ripaya sama meninggal kuwi. Bojone Pak Cip. Sini Pak Cip. Pak Cip sing yen jago lurah ya lho. Ragan. Pak Cipto. Nini. Mbuh Nini wis apa kok? Nini. Bu Nini bater men pasar. Yo Kak, ya bisa si aku sekolah kayak bareng aku kayak. Masa bareng ama? Yo,
Ini marburi kak tua aku. Masa kowe mbiyen sekolah teko kelas pira? Loro apa? Loro SD metu. Kok iso loro SD metu? Bajari kok. Lenti iwak tuan. Ya iki dhuwitmu, Bos. Ora dikene bayaran ora nangis ya ora wae. Oh, kok Ke totale tipum ke pira dik nggih? 300. 300 terus tambahan dari Mas Tejo 100.000. 1 2 3. Aku dengi kae lho tuku rencek kae kleru mbah wae ning ndi. Hah? Tuku rencek kae. Lah dikene ndi? Kan duwe di lawang. Wis dikek Ndik Lawang. Tak terne di lawang. Lho. Tapi aku pas mulai wonge wi urung teko tapi niratan reneng. Lah ku mbok duwe. Wis tak wae dhuwit, tapi maksudnya gak ngerti nek anu lho, nek ngeterno lho. Roh aku enggak roh aku dengit. Bendino rene. Aku bang lali kok gak boten. Oke gak di bojo kok. Wong Jati dibak iki. Ono ku lho ndati bojo wae. Karo Mas Tejo tumbas 100.000 asline iku apa wi jenenge 40.000 mak mikul kok ngono kae. 40.000 e. Mbok wae di 40. 100 karo Pak Tejo. Wis diitung sik dhuwe. Lah nek mbok wae 40. Ya 100. Yo mbok wae kabeh ya. Yo iya lah wong kon ngomong 100 gak apa-apa, ngesakno. Yo. Kuwi pira dhuwe 400.000 pokoke dhuwe. 400.000. Kon ku 100. Kebiasaan tak tuku 20 dik yen kae. Tapi gene ngeterno rene. Yo wis tau rene. Berarti lah wong kok gak enek ning ndi aku. Lah iki kan nang bungkus sarapan arep tak nggo kae to. Papat. Engke sego engke lagi lem tuku isuk engke. Iya ta, aku mulai kae pamitan. Lah kadek mambu gulupe. Lem tuku nggo sapa? Ya gulupe mambu mesti nek awan sambel ya campur kok. Ketek. Kok sok ngono bos. Wes ta pas 400 ta? 400.000 Mas Tejo, terima kasih banyak Mas Tejo. Sudah imborong dagane mae untuk berbagi-bagi. Begini pasar go loro-loro. Loro-loro, salake nasu. Mesti ngono kuwi angger pelanggan lama nek gak ono nesu. Yo nesu tenan yo ono kae. Bagi tadi nesu, Bos. Iya to. Enggak kayak ngono. Jadi nek ngeterno isuk no, Mak. Iya kayak terus diterno. Lho, kae pas aku pamitan awakmu kalau Mak aku mulai sik. Kae kan wong mlaku ngetan. Wes. Lha ki lho renek. Wong liwat ndi yo jejal. Kowe piye yo mbah ki 100 ngono. Lho, lah aku bayari pas ning kono. Wis tak bayari sik. Saged diterno Mbah no. Omah endi to no? Biane depan iku lho ngarep kok dhe ngaler. Oh, kayak bakal met-met ngono. Wis ro kan jenenge ngono. Nggih, aku muni ngono lah. Kuwi terus bar kuwi wonge ya tak terno, wonge tak tekoki sampun sarapan apa dereng? Sarapan apa? Gak nek pangan ngono wonge. Terus ayo Mbak coba sarapan riyen arep tak tukokno gak gelem. Bar tak wae dhuwit kuwi langsung dipikul ngalor kae. Lalu omong dhuwit iki 100 ngono. Wis, Mbah, niki pinten 40.000 le ngono terus. Mbah niki kula kengenane tiyang kengen tumbas 100.000. Alah iya le, matur suwun ya wong muni ngono. Langsung dipikul. Lah dipikul mlaku ngetan rene lho, tak tututi kan gak enek wae. Mbah. Lali ndengko ora mbah gak. Lah kayune saleh ndi? Salah kidul pakane Pak Ambu ngetan Mbok lerene kali ini. luwih di lawang. Gak enek aku kayak anu. Jan gumun aku. Wis gak apa-apa tapi. Tapi berarti wangi eling, mbuh ning ndi paling kasar aku menggok rono ngene Mas Ut ku lho. Gangkuwi mbuh lali. Wis ro mah kene ngarep abdi ya. Wis ro. Jane rene yang antar le. Biyen tak tuku 20.000 lah aku Masa jalan biyen 20.000 Mak sakmono. malah kok 10.000 terus 20.000. Wis aku gak tuku mergakno kae cilik nggo gawe lontong. Ya aku tuku itu ngewong ke 100 pikul Kak. 100 pikul. Begini ngacar kayaknya. Terus aku langganan nonton kuwi kok langganan Mbok bisa nek Daud mbok. Saiki sak gandolan piro? 50. Sokat kan nggo Daud ra umum nek kak iyo kasih ketahu ning ngarepan ngono. Oke, Bos, ya rencek. Jadi ning kok kene iki masih banyak yang memakai pawon, kayu bakarnya to, Mak. Jadi kompor yo kabeh duwe. Kanggo ngono. Tapi
nek misal masak apa kaya arek selamatan arek apa mesti nggih pawon. Pawon sange pawon yo kesuwen. Kesuwen, mergo kamar mok loro kok. Yo ora wong adange kan akeh lho. Yo wadange oke. Wis jadi ngono Terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah menyupport. Pokoknya salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya. Terima kasih banyak sudah menyupport. Pokoknya jangan pesen-pesen kepada kita. Kita ini masih aku dan sekeluarga dan teman-teman. Sekarang bahas saya akhiri untuk live konten gue hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot lagi lo tiba rancak bos. Nah.